cilik dhuwur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mustofa Malu pemirsa. Gimana ceritanya aku nang pasar. Memang gak tak konten karena wingi aku lali ora tuku terasi. Gimana? Delala bakulku klambi buka. Wong jenenge tuku klambi iki ya memang setelah pengen nang mbakku suwi ra tau tuku. Terus juga klambine Jojo wis sasak-sasak, payah nyecer sithik-sithik pemirsa. Terus memang gak sengaja terus langsung tak konten jadi tanpa pembukaan dari kita pembukaan dulu. Saya minta maaf ya pemirsa. Lah memang aku gak niatan konten terakhir kontenku pengen konten masak rencana mbak buka terus aku budal pemirsa budal tak endeki terus tak tukoni lah iki mang. Belanjaanku guys. Belanjaanku pemirsa. Mau tuku butitik karo tuku kambing jujur. Nek tuku sarapan. Dadi sewaktu-waktu mun anakku tangi aku masak urung bar. Bocah gak boleh jenenge bocah. Gimana? HP ku kadang tak kunci ku yo blegedes nae pemirsa. Gimana aku cukup balur. Balur 2000. Ini kiki dioseng karo lombok ijo enak pemirsa. HP ku nek dikunci malah ngene. Mirana. Balur. Enake dioseng pemirsa. Itu kena titik. Lah aku akal-akal apa pemirsa. Yang paling diserbu Cina. Iya, aku mangan tuku pakcoy. Ndelok kok no pakcoy. Terus aku tuku lombok ijo. Diisi brambang ya enak ya pemirsa. Brambang tomat. Mantap kali. Ini tuku pentol. Brambang goreng. Terus terasi pun tak pemirsa. Bakul iki duwene blok-blokan ngono, tapi apik bakule mung rumangsane yo. Kan gak setiap wong tuku utuh dadi diirisi 2000-an. Tapi nek sak blok sak ngene iki terasi enak iki pemirsa. Langgananku Bu sapa ki? Mbakmu mbak sapa? Wis sak usiane Mbah Ros sih tak celuk Bu aku ngene. Tak punya pemirsa. Cuma sini aku yo asini kenapa ora tak konten karena memang gak niat konten ngono iki apa konten masak rencana. Bakulku teko. Terus gimana tuku susuke tak tuku sego iki mau susuke tak jaluk gorengan wis ngono. Golek duit 2000-an kok bingung Mas, nggone kuwi bani aku. Terus gimana kok mau cucu kambing. Nyicil kambing pemirsa cucu. Nyicil kambing. Dan apa? Ini yang golek selai yang jeneng butuhan pemirsa yo pernah ana sing komentar, Mbak duwe angel Mbak tak rewangi merantau yo tak dungakno lancar yo Mbak. Jenenge pejuang keluarga. Aku yo jane pengen merantau. Lah terus anakku piye? Apa ngono? Iku ae sing anakku sing gedhe tak titipno karo ibuku. Aku nek merantau malah bojoku kono ngontak nek aku gak kerja malah nambah pengeluaran malah bengkak. Lah makin aku gak kopen yo Mbak. Misalnya apa jenenge anu sing tak kumpul wong tuwa kene. Kan makni wis dikumpuli tante Dini. Nang Jawa kan tidak boleh 3 jodoh dalam satu rumah pemirsa yo. Makanya aku tetap berkorban nang kene Mas Santo sing merantau. Kecuali padha mergawene
anak nomah dititipno ono sing dititipno, aku nekat pemirsa. Tapi ya wis lah, aku yo sithik gawe konten yo ngewangi wong lanang pemirsa. Iki nek ana kelambi cucuk. Ubur-ubur ikan lele. Jangan lupa makan le. Aja lali mangan kok nek lesu le. Sak mene iki 35 pemirsa. Sak umurane cucuk. Sak mene iki pemirsa. Ben dinggo saling bocah. Nek sak mene ketak wis demono. Demono. Tak tutup den. Terus tak inceri anu mbak Korano. Anu mbak, aku kena vertigo. Ya Allah, aku sama. Mbak iku hebat loh. Budal kulaan dhewe. Jangan kerja ndek yo kerja. Aku gak masuk, aku gak dodol perang-perang dino, Mbak. Aku kena vertigo, Mbak. Yus, laren sik, Mbak. Mpun mani jenengan, Mbak. Wah, nek urung mari aku urung mangkat, Mbak. Ngono iku ngomong Mbak e. Wah. Sakno pemirsa. Yo ngono kuwi. Mbak Tren duwe sering vertigo sampe. Aku esone vertigo, Mbak. Kuwi aku nek tuku bojo celana nang Mbak iku kok sakit aku pindah rene kuwi. Mbak tak kotong mangewae yo, Mbak. Lho gak dikotong gak apa-apa, Mbak. Nek sampean badane mepet ora apa-apa langgananku, Mbak. Tukane terus yo, Mbak. Ngono, Mbak e seneng. Mbak, omah sampean ki ndi le, Mbak? Monggo mampir kadang kalau sampean nek liwat lorong ngarepe lek kula tak ngono, Mbak. Anu pemirsa. Masa Mbak? Ya iya. Sakjane aku ape iku lho pemirsa. Apa? Arep kuwi lho. Arep resik-resik botol kulkas. Botolnya wis wayahe nganu, pemirsa wayahe. Diresiki ampune gak enak, ketasik isih. Mumpung botol iki wis entek kabeh isine. Dadi arep tak cuci. Nah iki sik tak simpen sik. Sik pemirsa, kok bingung. Aku harap iku sik pemirsa. Isa-isa sik ngecuk sego. Ndak gawean liyan, guys. Wajanku iki tak salah kene pemirsa. Masalahnya nek tak tinggal ning dhuwur kompor, ngisor kuwi wis leng apa? Nek ngarani leng semut. Alah. Langsung ngger buka tutupe panci tak nggo tutup wajan kuwi langsung semutnya berenang di atas minyak goreng. Aku mohon maaf pemirsa, aku gak gincuan, gak wedaan motor gak niatan ngonten. Karepku ngonten liya ben gak ngontenen pasar ae ben pemirsa ben gak bosen ngono lho karepku. Bakule ono yo. Terus tak ternyata berita jaringan listrik mati ki gak tekan kene pemirsa. Jebule wingi pas aku ngonten lho yo. Nggone mae merah kono. Ngono kuwi kan nek listrik aku pemeliharaan jaringan. Ya cara ibarate koyo motor lah. Mesin dinggo wae kan butuh leren. Maaf ya pemirsa, aku ki mundar mandir. Aku lagi pengen tak resiki nang jaba iki lho pemirsa. Ngene apa? Ambere keceplokan sawang. Nek cara monone nek gak tak resiki nang anu kurang resik. Kono yo. Lapun tak resikane sik lho kok. Kita resikane sik.
Kiki kenapa putih-putih iki kapur ajaib pemirsa, ora rusuh. Kapur ajaib. Ben gorenganku, aku nek goreng iwak, aku goreng ayam, apa aku goreng tempe, tahu, kuwi ben gak dirubung semut ireng. Nek kene semut ireng, nek nang komporku kuwi semut abang, semut api bahasa Indonesia nih. Temanku kalau di rumah Mas Santo gila nih Mas Santo. Jadi, Bu aku gila Bu, bukan wedi jadi. Terus misalnya tak tutup dulu kontennya. Ki arep share-share. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Gapung. Nah, anak-anaknya bakal support sing akeh. Terus semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.